wala yuridu lan ora ngersakake bikum kelawan sira kabeh al usra kangelan kon gampang dadi angel-angel halal lho dalile lah mau kae Al-Qur'an kuwi ngawur kae Al-Qur'an didebat kan mesti bener bener ya salaf-salaf oh yuridu ki ngersakake yuridu Allahu bikumul yusra bikum lawan sira kabeh al yusra gampang tau kite wala yuridu lan ora ngersakake bikum lawan sira kabeh al usra kangelan kon penak kok dadi angel sampe sapa mau dikon penak malah golek sing angel agar bentuke celeng haram bentuke asu haram bentuke kucing haram bentuke nastar halal wis sahih kuwi sing debat sapa ana moni nyong wis mesti bener itu ya oh itu ajas hukum ajmain kok itu yuridu ngesake Sakit sing pripun? Kunjung kemiri. Asik. Bahasane wis tetep number 1 pokoknya. Ngono kok apel bersama karo Kokam biyen kae nang Prambanan. Kok kamu didu karo Basur kaya ngene rupane ya menang Basur. Kere. Wong rupane wis wah. Itu sudah dikirim nang Israel. Muhammadiyah iku bocor. Bocor Muhammadiyah. Ini Mas Dion tak kritik Mas Dion, mbok salat itu aja nang alun-alun Mas Dion. Muhammadiyah ngegoleki nggon liya. Untung ra bareng. Delalah Jumat kene Setu. Nek bareng kan ra luwes. Ya masuk Jumat masjid NU lapangan Muhammad. Bareng lah ra luwes. Gua nang Garnisun kok nang. Wah, bingung. Nggih, Utarjo nggih padahal pengalun-alun. Padahal sebelah ini kok wonten Masjid Muhammadiyah. Nek dijak rembugan angel dilarang salat. Dilarang salat itu angel. Salat kok bisa-bisa. Jenenge nek barengin njuk ngopo ya to. Salat kite padha. Ora nek traweh bisa apa kono 8 karo. Nek salat Id kan padha. Padha plek padha. Di kono khotbah kene ya khotbah padha. Khotbah ya bar salat padha. Rakaate ya loro, takbire ping 5 padha. Iso kono ra gelem bareng karo kene wong kene najis to iki. Lah iso keketan baru. Jak bareng kok angel. Kudu nang lapangan bareng. Rasa dalil, kira-kira ndak kira-kira reget-regete masjid. Karo resik-resik lapangan, ya resik ndi? Ya resik masjid, masjid kok dibuka lapangan. Ora kucing yo presel. Piting, kucing, senggal. Tetep resik masjid malah ning lapangan. Udan enggak. Bukan negara. Maksud ora tuntunane, salat ki sing nang lapangan, kuwi istisqa. Ah, itu lapangan. Kudu lapangan. Istisqa. Salat Jumat, tarawih, maktubah nang masjid. Geget tenan salat. Oh, cok. Dalile wong ya paling nah, langsung munggah tekan langit. Ora ketatap gendeng sih. Langsung munggah tekan langit. Karepe. Aneh-aneh. Wong gawe-gawe ke masjid. Wong masjidnya digawe kaya Mekah wae, karo gendenge. Masjidil Haram lho langsung langit ngono kok. Yuri itu pojok.
Pakai Basa Arabe kucluk yakin do dihafalke Pak Ayah. Bahaya. Iya marahi. Kucluk dihafalke. Kucluk iki tulisan Arabe padahal kujluk. Nganggone jim kujluk. Kujluk. Mantep malah itu. Nganggone jim kaf wawu jim lam wawu ngain titik wawu. Oh kaf kujluk. Kujluk. Angel ra. Jadi jim ki iso dadi C. Jeluk. Lah kancaku biyen maknane kitab mengharap syafaatnya Kanjeng Nabi narju mengharap ngajeng syafaatnya ngajeng diwaca ngajeng lah tulisannya padha dan ngajeng ngain alif jim ya ngain ngajeng diwaca ngajeng cah pondok bahasa celeng diwaca celing celeng karo celing kan tulisannya padha tulisan Arabe padha celing tulisan celeng karo celing ini Arab padha sudah percaya kita pakai celing Kalah. angel Ini sing pas kunjungan itu provinsi gitu.